akrasa Kyai. Kudune sing ngrasake niku sampean. Dik malah takon kula. Nek benere sampean nggawa Semar adoh-adoh saka Nglokapala tekan ngriki niku mboten cedhak. Dupe sampean bisa mejang Aji Sastra Jendra teng Sukeksi. Dut sampean minger kiblate. Aku luput, aku salah. Mula nek enten wong ura-ura niku manggatekke nek enten wong tuwek loap-laup tak rewangi kagok ketanon saka njaban pager. Nek sampean krungu cengkok kula kudune sampean eling teng Semar, nek eling teng Semar kudune sampean eling dateng weling kula ngarep. Kelingan mboten? Kula nembang jadahe mambu. Hah? Aduh. Aku kudu piye? Piye? Lah piye tek? Nanging punagine Sukeksi duwe punagi sapa sing medharake Sastra Jendra ya kuwi sing bakal disuwitani. Nek kula niku ora maido ngaten. Lelakon niku nek digoleki salahe kabeh salah, ning nek digoleki benere kabeh bener. Lire piye? Ndika salah wong dikongkon nglamar kok dipek dhewe. Niku salah. Ning nggih bener sebab wong sing bisa medharke Sastra Jendra niku panjenengan. Dadi nek Sukeksi dadi garwa sampeyan niku bener. Lah iya, ning Sukeksi nika nggih bener, sebab prasetyane sing sapa bisa medharke Sastra Jendra niku sing disuwitani. Ning nggih salah Sukeksi niku, kok ora miterang sadurunge wejangan. Iya. Nek miterang sadurunge nampa wedharan Sastra Jendra, lak mboten kisruh ngeten iki. Mula nek dianggep salah, Kesi nika salah. Iya, Kakang. Lah, putra Paduka Sinuwun Lokapala niku nggih luput, wong mupu sayembara kok wakil. Apa ora bisa diayahi dhewe kok ndadak kongkonan wong tuwek? Yen kuwi sing duwe karep aku, Kakang. Lah mulane Danapati nika nggih bener. Wong sing duwe karep bapakne makili, apa ditulak wong kuwi pepundhene? Njur piye aku malah bingung. Kabeh kok salah, kabeh bener. Pancen nek pun dadi penyelewengan moral niku pun dadine sami kalih peristiwane Petruk dek ketangkep nggih ngeten niku. Dek kecekel kalih Tini Medion nggih ngeten niku. Aduh. Kakang Semar. Sampean wiwit dina niki kudu gelem njaluk ngapura kalih Kang Putra Danapati. Kudu wani ndodho sekabehing luput ngandharake mula bukane kedadian iki sing kanthi jujur lan temen. Kula pitaya ingkang putra nika piyayine pengawak segara, gedhe pangapurane. Napa melih sing luput niki ramane? Ampun kuwatos. Mesti luber samudra pangsamane. Aduh. Upama anakku mengko ora gelem ngluberke pangaksama, aku piye, Kakang? Nek pancen mboten gelem ngapura, sampean kudu gelem nampa kanthi lila lelakon iki. Apa ora bakal wirangku semebar sak jagat? Wirang ya men. Wong nyat wis dilakoni padha penake kok. Wirang-wirang piye? Aduh. Banjur aku kudu mulih. Pun sakniki kula pun atur pamrayogi kaya ngoten. Kula pun elek-elek ning sampean ngladrah kebacut kaya ngoten niku. Wiwit sakniki mangseksene kula moh melu sampean.
Aku njaluk pangapura. Tekaku njejembri kedaton Ngalengka. Aku wis ngrusak uripe anakmu wadon Sukesi. Sabubare nampa wejangan prasetyane moh tak boyong menyang Nglokapala. Ora keduga ngladeni Danapati nanging malah ambruk marang pepangkonku. Yai, aku ora kuwawa nduwa apa ingkang dadi sedyane anakmu wadon Yai Sumali. Meraina sumubang iwang Aruna kadinetraning anggora apa sabdaning kukila. Kakang Penemban, Kakang Penemban. Mboten dados sabab menapa, Kakang. Sesedaya kala wau menawi pancen sampun saking niatipun anak kula Sukesi, kula tiyang sepuh badhe menapa malih, Kakang. Nanging banjur bakal kepiye dadining lelakon ngantaraning Ngalengka lan Lokapala, Yai? Kakang, mbok menawi Jawata paring margi ingkang mekaten kala wau, tetepa Kakang Penemban ingkang minangka pengayoman kula wonten negari Ngalengka mriki. Monggo sami minta dhateng panguwasing Gusti ingkang Murba jagat, mugi-mugi Ngalengka menika manggih rahayu, Kakang Penemban. Yai Prabu, lamun to mangkono banjur kepiye lelakone anakku lanang. Mangke samukawis tartamtu Yuwang Manon menika badhe paring margi, Kakang. Minangka paseksen menggah menapa ingkang dados punaginipun anak kula estri Nini Dewi Sukesi. Dinten menika Kakang Penemban badhe kula wiwaha dados jatuh kramanipun anak kula, Kakang. Suka marwata sutaning penggalih nata Ngalengka Prabu Sumalireja dupi mulat Dewi Sukesi wis ginarwa Sang Begawan Wisrawa. Pawarta sumebar malembar saindenging negari. Oh ladalah awarta kang rata tak tampa malah tiba kosok balen. Kudune Dewi Sukesi diboyong dening Sang Penemban Wisrawa parandene malah dadi bojone Sang Penemban. Mbuh aku ora ngerti dadi atur ana ngersaning kang dhuwur.
Kanjeng Ibu sesembahan kula. Apa nggih wong bagus. Kados ngentosi sileming pawa gabus kumambanging watu item saking dasaring samudra. Ngantos manten laminipun Kanjeng Rama Penemban boten tumunten kundur Kanjeng Ibu. Dinopati aja gedhe pangarep-arepmu kulup. Mergo sawetara dina iki pun ibu kok ngrasakake ana titik ingkang tumanduk telenging sanubari. Ibu, ingkang putra gewet badhe matur jalaran sadangunipun Rama Penemban jengkar dhateng Alengka kawis tinggal paduka ibu mboten kersa dahar, mboten kersa ngunjuk. Yen perkara iku wujud sumbangsihku menyang anak, muga kasembatan nggone nedya mala kramakake sira kulup. Ibu, namung kuciwanipun ketingal ingkang paduka asta menapa kemawon tansah jawah wonten ing Jarambah. Aku dhewe gumun suwaraning rijal muni ana ing kidul kulon, saben bengi suwaraning manuk bence ana sak nduring patunggon kaya-kaya bisa nyigar jantung. Menawi mekaten jumbuh kalian ingkang putra kula nyupena kababaring pasupenan Rama Penemban Wisrawa ginubet ing naga ingkang saklangkung gegirisi sinaut ngakak tutu ing naga pinulet angganipun Kanjeng Rama Penemban kabeta silem wonten ing benawi ingkang ngedeng banjir. Ibu, waduh banjir sinuwun. Oh, Kananira layu kumel kucem rah nyomaratani. Waduh ngaturaken ketiwasan sinuwun. Ana apa goh muka? Inggih nuwun sewu keparenga kula munjuk atur menapa sekinten boten badhe ndadosaken ribeting penggalih paduka. Menawa tetela ora perlu ndadak diribeti. Ya gene aku ndadak nganggo dirgama Sanggurungi gagih matur. Yektosipun ingkang Rama tedhak dhateng Alengka pepanggihan kalian Sang Nata Prabu Sumali. Ya piye? Panglamar saged katampi menawi saged medharaken sastra Jendrayuningrat ingkang ginepeng dening Dewi Sukeksi. Upama perkara kuwi nalare mesti kelakon jer. Kanjeng Rama rawuh ana ing negara Alengka iku saka kersane pribadi. Lan aku pitaya lamun to Kanjeng Rama bisa merantasi gawe. Inggih sarambut mboten lepat dawuh paduka. Kelampan sastra Jendra kawedharaken dening Penemban Wisrawa lan sampun tinampi dening Prabu Sumali lan Dewi Sukeksi. Sabanjure besok kapan nggone mboyong kadangku Yayi Sukeksi minangka dadi garwa prameswaring Lokapala. Aja nganti kebledukan garwaku Yayi Sukeksi yasakno kreta ingkang linang-selangse bludru. Praptaning Rama Penemban ana ing negara Lokapala bakal tak yasake pepanggungan tak sembah ping 17. Waduh sinuwun. Menawi kula prasaja menapa mboten badhe ndadosaken kageting penggalih lan kebrananging raos. Mboten nginten menawi paduka sinuwun nandhang lelampan ingkang awratipun ngungkuli nyangga bumi. Ora sejatine ana apa? Goh muka. Kowe matur kok ora enggal cetha. Inggih.
Urun boten purun paduka badhe nandhang ribet saking tingkahipun ingkang Rama piyambak. Aja ngawuh-gawar. Lumahing bumi kurping langit ki ora ana genep loro wong tuwa sing gelem dikongkon ngalor ngidul. Inggih, atek-atek sekawit pancen ngaten nanging dawaing padha jebul menceng. Sareng Aji Sastra Jendra sampun kawedharaken Dewi Sukeksi badhe kaboyong boten kedugi. Miturut prasetyanipun sinten ingkang saged medharaken Sastra Jendra inggih menika jatuh kramanipun. Mongking saged ambabar Sang Begawan Wisrawa mila Dewi Sukeksi lajeng ambruk dhateng pangkonipun ingkang Rama. Upama ta kedadian mengkono tak kira Rama Penemban ora bakal nampa. Inggih. Suwau nggih ngaten. Sekawit adek-adekipun Begawan Wisrawa teguh nanging dangu-dangu. Rening Dewi Sukeksi saya ngangsek menyang endi parane wong lanang lan wadon mongko ijen padha ijen. Jebol tanggul jati dirinipun ingkang Rama malah sak mangke sampun kelampan dipun kepyakaken Dewi Sukeksi dipun pundhut garwa ingkang papat. Apa mirah ingsun Prihatin waspogong mijil tuhu tahap tanpa karya oh Ibu Katen Rama Penemban ora arek jagat kula iku. Dunopati. Ya kene lelakone wong tuamu kaya ngono. Kakang Penemban. Nista temen kepaten patuku. Kakang Penemban tega sanget. Ora arek jagatipun anak. Ibu, boten wonten margi sanes kejawi kula badhe ngukum pendhita ingkang nungsang budinipun nyuwun pamit. Gunapati. Waduh, menawi mboten klintu sinuwun Prabu Danapati. Yo. Nggih, rupane pendhita nungsang puyang budine. Waduh. Nyuwun pangapunten. Sampun kalajengaken anggenipun boyong Dewi Sukeksi. Samangke sampun ginarwa dening Kang Rama. Kula aturi kondur mawon bali piye?
Jayaraya. Lumajar sarsaran buta ngalengka ngungsi urip tutup wiwara ora ana bana ing buta kumlebat jreh pangamu ing nata ing Lokapala Prabu Danapati suratan toha nirbaya nirwikara dudu karepe dhewe nista pancen dirajangi karo wong ngalengka tak wangeni telung kedhepan ora buka lawang tak obong ngalengka babal kang dahana onreng medal saking selana kang metu saka wit-witan ana ing jedul saka banyu kabeh dadi geni geger walik watu Kakang Penemban menapa Yayi Prabu aduh nyuwun pangapunten negari kula bosah baseh ingkang putra Danapati prapta ngalengka badhe midana jengandika Kakang Penemban Lermangos kang layoni banyu ilang kang memanise wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani marang sariranipun Danapati anakku lanang apa sing kudu tak aturake
Kowe pendhita ndok pitik sing wis bosok. Jabamu putih nanging lecek gedhawamu. Sabar. Sabar. Oh. Sing wis-wis paduka tak pepundi. Ingkang wis-wis paduka tak sunggi-sunggi. Kowe tak sembah-sembah. Ketemane. Kowe kudu ngorak-arik jagating anak. Sampeyan nyagoake diri nanging nyatane bareng melok wedananing Sukeksi. Kowe wong tuwa lali yen dadi kongkonan. Yen jagat iki isih ana pendhita sing kaya kowe genep telu. Wong sak donya bakal rusak. Siramen tirtaning kesabaran. Weningna. Semene ora merga pun bapa ingkang njarak lali. Nanging penangise Sukesi. Sapa ingkang bangkit medharake Sastra Jendra? Ya kowe ingkang bakal disuwitani. Ing sekawit sing duwe karep aku apa kowe? Bagus. Yen nyatane lakon kudu sinandhang dening Wisrawa. Danapati lilakno rasamu. Pun bapa wis sineksen para ratu. Gebacut dikepiyakake. Pun bapa mengku nini Dewi Sukeksi. Aku weruh ora ana sing bakal matrapi pidana pendhita ingkang lecek gedhawane. Aja mbok anggap dosa yen Danapati wani karo Wisrawa. Kabranang ing penggalih sang nata ing lokapala liwung ing paningal peteng dedet jagate mangkono Begawan Wisrawa dupi mulat kridan ingkang putra paran baya marga ingkang tinempuh bawane dadi undraning luput bandha dengreh kalepatan rucap busana ngagem sarwa putih patrap lila prapteng lampus suka dadi bantening putra Danapati gage patenono. Oh. Kunta Baswara. Kyai Kunta Baswara pinenteng nganti kaya mlengkung. Kaya putung-putunga gendhewane. Anggeget waja Prabu Danapati janggane Begawan Wisrawa ingkang tinuju. Dupi sak kebyaring tatit keplasing panduluninga ingkang rama Begawan Wisrawa wus busana sarwa putih. Patrap lila prapteng pati. Sumedhot kang panon. Kaya jebul-jebul dadane geter kang sarira. Kaya oncep nyawane Prabu Danapati. Ketang tresnanira marang ingkang bapa. Bra kang riwen lesiangga sakojur. Kendha panyepenging panah. Binanting kang gandewa njret karuna aduh bapa. Oh.
Rama Paduka sampun ngukir jiwa raga kula pinanggipun kula dumeh sampun sembada kula sampun madeg ratu kula wantun uman-uman upo penemban cendalaning budi nestaning patrap kula pidana menapa ingkang badhe kadhawahaken bapa Danapati aja kowe petenging jagat rusak ing kahanan ora liya mergo bapakmu kang tumindak luput Deston temen aku dadi wong tuwa ora bisa minangkani penjaluk ing anak Danapati aku wis isin napakke sikilku ing lemah aku ora kepengin silir saka dayaning angin aku wis ora kepengin ngrasake panas saka padhanging srengenge ora ana panepu sing luput kejaba aku ndang patenono wong bagus Bopo keberanane raos kula mboten badhe saged tinebus dosa ingkang kula sandhang kula sumpah mugi wonten putra paduka ingkang mijil saking Dewi Sukesi ingkang bencang saged nguntapaken nyawa kula minangka panebusipun Bapa. Paduka penemban iku sanget paduka jejuing rasaning anak lokati bejo temen uripmu lokati tumetes sing lohmu bisa dadi dalan patiku lokati ngeglo wewayangan pasuryanmu pun kakang ingkang deder luput gage unusen patrem tancepno dadane Wisrawa ora bakal selak lokati kula sanes jagal menungso Danapati anak lanang kang tak domo-domo tibaning padha kok kaya ngono. Penemban kula sampun ngrumaosi yen pun kempong perot jambul wanen wis nglambrah kabeh kaya ngene. Yo ora maido nek ditandingke karo sing prawan. Tekno lunga pirang-pirang sasi pisah karo bojo ning paran nek ra rabi ya piye timbang kongkon sapa-sapa mbayar Danapati ayo mulih
Nawa Candra Dasahari kandhutaning Kusuma Dewi Sukeksi ya sinundang dening Begawan Wisrawa piyak langse Mandala Giri sinartanana udan getih srenggala pirang-pirang ewu padha mbaung bareng tandha tumapak ing lelakon wijining Begawan Wisrawa yekti badhe mbabar dahuru mijil weruh padhang hawa mengengeh kaya janggitan Indonesia tanah airku putra paduka miyos kakung Penemban ya Prabu aku ngaturake panuwun marang Jawata alah iya nanggen Kang, aku ndelik. Ora. Tek kaya anake mentir. Semono dek wis metu untune monel. Untuwak monel ora. Aja lungguh nang kono. Cah baguse ngono ya, Kang. Nek bocah kok baguse ra jamak lho. Mbok kapake? Kapake, Truk. Take upil. Lah iya dipakani upil. Wis sore mau kok ning anu kok ketok jegedol. Bareng tak keruk iki mak keluwak. Gilani ora. Wayahe wong mangan sing dipangan apa? Kita kaya ayo ngeling-eling ya darah ngalengkok ya, Gong. Ono to, Gong. Tak plinceng das. Weh, dok minggat kono. Ngalih, Gong.
Yo ngalih rek. Ah, jagong bayi, jare nek bayi. Mara besan, mara bangun. Sepat domba kalioya. Ah, baguse. Ah, tilu. Ah. Tilu. Ah. Mbok kapake anakku. Kake to, Reng. Nah, bangsa sing gilani kae. Mendang wis. Yo, arep nganti. Anakku aja do nggudulan anak tutuk ndasmu. Memang jago kok. Kados pundi Kakang Penemban? Ingkang putra miyos kakung kula aturi paring pusaka nami Penemban. Dek wis ditetaki. Kowe iki yo nglijik men to, Gong. Ya sisan kok mendang di kok isawang. Mendang diblebet nganggo anjuke mentir. Ora mari kok malah nemen. Kakang Penemban kados pundi? Mbok menoki kiwa ing dharma lan karma ingkang kudu ndak tampa. Yayi Prabu. Bocah iki bakal tak paringi tetenger Raden Rahwana.